Ding kawat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama saya di channel Bonsai Gembong. Oke, pada kesempatan kali ini saya bersama Mas Nurdin ya, ini mau melakukan wiring untuk bahan bonsai waru India. Untuk bahan ini sudah beberapa kali ya saya update untuk teman-teman. Nanti keseluruhan pengerjaan bahan ini bisa teman-teman simak di bawah deskripsi, nanti saya lampirkan linknya. Ini saya bersama Mas Nurdin yang punya channel Sah Bonsai ya. Untuk teman-teman minta dukungannya untuk di channel YouTube beliau. Beliau orang lama ya di perbonsaian, dan saya sendiri untuk berkecimpung di seni bonsai yang mengajak beliau untuk budidaya program akar bahan bonsai. Oke, ikuti ya untuk proses wiring bahan bonsai waru India ini. Mudah-mudahan menginspirasi dan memberi motivasi teman-teman untuk terus semangat berkarya dan berbudidaya. Wis paling motong. Nggih. Waya. Acut sayang konten. Tidak. Potongan sih. Potongan. Akasnya ndi? Mepet iki. Ngene. Lurus apa miring? Miring. Alur. Oke ini nih. Ngene serat ngene iki apa iki ngono ya kan jane sengitane sithik iki wis kuwi wis ngitane ora kan ngene api oh cilik ya no kan sahane Lange wis to? Wis. Karek upine tok ngono to. Wis sih. Nah. Oke. Ngontol kabeh bunyi.
Bukti. Hah? Apa ini bapak le, kok noleh sisi le. Meja bunder. Udah kenal diku buat wae. Cabang-cabang duri yang cepet. Nya. Nya. Iya, ya karena pintu yang gede ya. Cek dengan kita ambil ya. Tidak kita yo orang tinggi. Nah, udah kok iki lho. Lah iki lho. Kawati sebagai simulasi juga. Jadi arah ini ora apik diarani ngene. Makane kawati ya simulasi. Iki kae potong. Iki Potong miring apa? miring. Aku kok wae. Nurut ngene. Oh. Kopimu iki mau. Ayo aku tuh. Ya berdua. Iki kopimu iki. Ayo ngombe kok. Nya. Rene. Yo, aku nganggo sepatu lho. Jeblok aku. Ya ngono kono sik. Tak toko gon meja iki ya. Got iki ya. Oke.
Gawe engko berarti luwih sak ndure ya. Layune. Ning budi dhewe kae. Iya no. Oh, sapi itu nih Din. No, delok. Kayak kurang munggah Din kita Din. Endi? Beke. Iki. Heeh. Lah kok lagi munggah dhewe. Wong kuwi kemungkinan itu malah tak anggo ndak iki. Lah nek munggah-munggah lah iki engko. Ora rene masamu. Iya. Karo iki lak luwih dur kok iki to. Engko. Ya ora sejajar pun enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa lah nek iki ne kok. Nganggo baju panas anu. Ya ampun. Sorry, memori. Langsung ngabang iki. Ya langsung, Bang. Ora usah suwe-suwe. Iki pada lurung kene. Cari mecah. Ini iki. Iya, heeh Karo? karo iki rada ndur kene. Karena nek imbangan engko arahe kan ngene. Kae rene. Iki engko ngene. Bentuk sithik. Sak ndure iki to. Terus iki engko wir ngene. Iki engko enteke tekan nanti. Entake ya tekan kene iki. Matenge. Matenge kan. Kan kene iki. Ning kono Kene ya semene iki. dhuwur semene. Dhuwur iki ya semene iki. Kan iki engko ngene, Bang. Wis iki sebagian dari mahkota. Iki sebagian dari mahkota ini. Nah, wis ngono kuwi. Ibaratnya kira ora apa-apa. Iki mecah nek iki mecah ngene bener iki. ngene iki ndak Mecah iki ngene iki ya. Iki sebagian dari mahkota wis ngene iki wis engko pres. Iki bener ya ngene iki. Karena iki terlalu dungkrok, iki otomatis kan Rada rono titik ngene to. Heeh. Ya engko anune kan jebuke sewe iki. Wis iki lho, ngene iki wis delok nek ngene iki. Tokawati iki wis mahkota wis. Pres iki mentok. Kene aja dinggo. Ngarep to. Iki kan ngene Penting kene engko enek isine to kene, karo kene. Ya, ini iki lho. Lah kan sebagian wis ketutup karo iki.